Ini masuk di sini. Jadi 3 jadi 1. Ya, satu gitu. Oke, ya. Ya. Ini namanya apa? Kebetulan nggak ada. Gadu. Ada, Mas. Gadu. Sepi kan bro. Tadi kita diwani sendok sih barang bro. membantu ki sedikit UMKM wis sesuai kemampuan dhewe jeneng membantu ki sesuai kemampuan ya toh. Iya toh. Betul. Sesuai kemampuane dhewe. Reviewnya apa iki? Di sini ki yo. Telur ada ya? Ndok enak. Jalan sana. Ya toh. Tempe enak. Tempe. Kubis enak. Selada ki bro. Selada karo ki. Hah? Ki selada. Iki lho dintekne sakmene ya ta karek separo. Iki ya jentek separo neh. Iki weteng isine opo? Iki lho gedhi men. Ada wetengmu asline.